Cek. Cek lauk pauk. Kok wis urung-urung kok wis semega lho jenengan. Lah pripun wong ngeten iki sing dipadosi napa lak nggih sego to. Nggih, sedaya niku mesti niku Bu, poine niku. Sugeng dalu Mak Cange Mbak Limbu. Sugeng dalu Mas Dodok. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalian jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriku. Genep setahun tahun niki. Nggih. Panggih malih kalian jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih Mas. Wis pokoke lek kula kalian jenengan tiyang seniman niku napa to butuhe. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas nggih. Lah nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki yo cerak watu adoh ratu kuwi paribasane rak ngono kae to. Nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu ning jenengan Kuncoro dan daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani katanya. Mboten. Lah Dayanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek napa niku nyebutke dalangan wayang niku ketinggal sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. Tegese timur ki jek nom lho Mas. Nggih, jenengan tasih nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bener. Mas ndang ngomong. Aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo sing mirsani lho ketok elek. Sapa to dagelane kok nyelo-nyelo Ora ora kepenak. apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ya, ora ngono maksude Mas. Yo ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, ngoleh sampean pengen ngomong nganggo isyarat no. Iya. Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Lho gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit iki gawe mudah. Lah ngoten nggih Mas Yusuf. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Jenengan niku kok saged jalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iki ya wis kecil lek Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Jenengan awet SD napa TK tesian? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. Nggih, lek ajar nembe SMP. Tir. Berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Biasane kan wonten turun temurun saking Wong tir. Soale niku keturunan nggih Pak. Tir. Faktor dados tir. Faktor dados sewengi tir ae. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. Ngene, kowe mbok yo aja nesunan. Kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah kuwi lho. Lah kuwi lho piye to Iya, omonganmu kok iso sing sopan santun kene iki piyayi agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu. Endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok iso Pripun? Mboten pripun-pripun nangih. Enten apa? Napane? Dan iki to to? Aku no takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaane niku mboten pas to Mas. Pun mumet kula. Pun mumet nggih. Jenengan sami kalih kula.
Kula ngladeni iki asline mumet, Pak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun. Apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba ayo. Sapa ra? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mindul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku niku. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede. Benten mboten Bang. Niki mboten Ngono mintul. kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti yo dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku. Ah, Oh niku. dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintok nuli ra enak. Esok Nggih, dalu punika suwanteng dalemipun Bapak Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Ngomong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, Nggih. gedhe dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa Mas. Mirip, Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Mesti jenenge niku sae nek Oh. dekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula. Nggih. Terus lair procot dados kula. Nggih. Dijenenga Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine, enten Napa sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet mbako Niku sejarahe lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet. Heeh. Duwe anak brojol dijenakno Komet. Komet. Lho ngono, dadi Berarti- wong aja sampe lali sejarah. Katanya wong Jawa biyen nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok, Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake, Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Ya. Ya iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel. Ya. Ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. apa to? Iki ape ra genah bocah iki Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak ya Mas iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya Mas. Asumsi piye? Piye to Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Hihihi iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih Mas nggih. Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, Terus? duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu, bakul apel pake. bapake bakul apel, ibuke bakul Loli. duwe anak, Teguh. kok gak pas purwokancine Lah to kok nek pengen ngerti jelasnya mbok ditekak takon bapake to. Kok takon bapake Lah kowe melu manak ora? ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to to. Ora melok dilate jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih Mas Dok. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, Jahe. kencur, temulawak, nggih. serai.
Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Wilujeng dalu Bapak. Sing dijak. Urung ngerti piantune kok wis teko kencur teko. Kaya setan. Aja ngisin-ngisine Pak Ulum lho sing ndi? Masa ditanggap ora ngerti piantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat iku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Andi. Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentup Mpun gantos. kumpul gantos. Nggih. Nggih. Niku Lah berarti kowe ngerti. Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Iki sing jaketan niki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing medhi aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Nggih. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sareng. Pak Ulum, heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir pengen njaluk foto awakmu kok sok. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artinya apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng Kenceng. ugi mancur-mancur. Oh. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Punapi. Punapa kok punapi Lah, iya. apa jenengan niku? Punapa iki punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, Nah, mate. punapa ki biasane nek o ki kanggo jelasno sing gedhe, Lah, nek nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Kok kali. Segiri. Lah iki penapa dadi penapi lha kowe segoro kok terus kali iki? Oleh tahu tuh man, segoro terus wih segirine. Lah aku ngepaso karo Mas Yusuf apa Mas? Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir kunir ki ki matane. Matane dhewe kuwi. Teke. Kunir berarti tekun mboten gadah Mboten gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho Mas. Kencur kunir. Kenir. Jahe. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empan-empan ta, Ta? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Mbak, Soale mesti. piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Nggih. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba. Coba ya coba. Lempuyang mumpung ketemu wong cerdas lho, Iya. Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isana teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Wah. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to Jen? Urung temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak Mas. Nggih. Temulawak. Punapi ingkang dados Punapa? merdosipun. Punapa? Nah, merdos. Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya Amin. hayam tentrem Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono to Nggih, mestine. nggih. Lah temulawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten Mas.
Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok iso? Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Ki desa ndi to, Mas? Mbuh, Lho kok iso mbuh ki piye to kowe iki? aku ra ro malah Tinggal takon rene aku. gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kratinan. Dusun Dusune. Kratinan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mriku sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sangat saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantun apa dereng, Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nak ngantuk ya turu dhewe to. Mbok Mas, Arep ngeloni apa piye to? Lah iya kok ngeloni. Sampeyan Kok teko ndi? Malah teko ndi? Tegese ngene Ya lho. bener Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak serawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya Hansip mau sing Ora wis beda seragam kok iso. Hansip mau ya apik lho Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen pas omonganmu? turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya, ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah melimpah ingkang gadah sawah. Ah. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki tumbas iki. Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas iki apa gak nganggo duit? Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah jere ra ndi duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya. Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Yo. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit kok ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Lah utang iki kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to? Lho, welut nih. So, Lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. ya iya urung duwe ya. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugas-tagih bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok cek nagih. Isin ta? Ora ndek isin ki. Kowe iki koclok ketok kowe iki. Pancene iya. Ambemu Koclok kok bangga. Ana lho ndang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Ya. Niki Kula- jenengan saking Saking Solo ndi? jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane pundi, Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, kok. Kota Sailing. Ah iya to. Wong sing kelaru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki. Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. Nanggap sapa sing nanggap Pak Ulum kok iso bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye Ya ya? umume ya ngono. Jack 12. Wah, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tanpa kira artis yang berikut ini cowok. Begitu partisipasi pada pelajaran Sotoyo. Engkang salah jadi putri presiden engkang sumber ini engkang ayo sulit terjadi. Semua terus engkang sumber oh Ngerti ngono, aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Dinteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo. Tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. piye wong sing dinteni kuwi ya. Yuk kita sambut artis yang satu ini, Joe. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul.
betul untuk Anda. sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambimu. Iya. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ki yo pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger waras. Kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Ha nggih. Kula namung ngimbangi. Iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja? Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jojok saja. Walah, perjalanan Kamu lupa toh? yo lali. Ya Mbak ampun. Mintul. Jangan salahkan saya ya. Iya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng nggih Joko ternak. Mbak salaman Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh ta. Lho, Yo wong to nggih kok. piye mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas, alhamdulillah niki sing jawab salam kula donga-dongaaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Amin. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang maha kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten niki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Amin. Pun tepang kali dalangan apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Halah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena digo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Oke. Perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Yo. Kenapa? Kak, salaman Mbak, salaman. Iya. salaman, Mas salaman. Yusuf perkenalkan nama saya Dek Min. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Si. Kenapa? Aku ora kene ngene sing tak wasno Pak iki ya. Pae kenapa? Ngece. Boten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Srikaya. Lho, Pae ngene. wuk. Ngenten lho, santen Oh iya. Lah, yo. Sampean tak temone kalih Mas Yusuf. Anu Mas, kodho ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mono karene. Dung dung deng. Sambut juga saking Sasaroma Wiwahan Sirat Pojo. Nek dosa mukane ki piye? Nah, Saket lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho, kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek kae? Aku kapan? Saya sakit lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten ini wakil ya? Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Cara panggih itu manten. Seneng dek, seneng. Ayo, Seneng dek. tak cepote kerisku ndak? Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki.
Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gede lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelone. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, so tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, Cok. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Ya, Bang. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu kanone cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Oh ya, pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cat lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong ya. Oh, Mas. Weh, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka ora ngira. pripun? Yogja kok iso wik-wik. Lah sing wiwi kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora neng kene to. Ya ora neng kene. Ngene tak contone Mas. Pripun? Coba. Sampeyan wong lanang tas ngono lho. Kuwi wong wedok Lanang kok. Woi, Ayo kene lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh. Jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh, alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. iya. Tembangi. Poli. Penembang. Bocah kesusu ben kono kesersek. Mas kuncine Mas, enak beragi. Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gitu dia lah. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk Lah nyapo, Mas. Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngerayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing diremuk Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora Gathok asale saka telo asik montong entuk iku tambane apa ala gathok asale saka telo lete montong entuk iku tambane apa Dodok wong-wong iki gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa Dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih, Mas. Kalau aku lihat kamu itu, aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyar bongko. Tuh, rek.
Dik Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul. Kalau lewat kita timpuk. Iya. Dik Mintul. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati. Wah. Yang mekrok-mekroknya. Aku bagaikan kumbang yang akan ngentup kamu. Wah, urung sampai ngetop ya ambyuk. Ambil piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatine bejuk. Iya lah. Lho ibarat ya ora masalah to, Mas. Oh, ibarat. Dik Mintul sayang. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dik Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu- ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atas iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi sopir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko kowe. Aduh ae. Balik aku terus to Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit. Kok Pun Mbak nyanyi sih Mbak, aku dintai duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Ayang, Dik. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang. Oi. Hoi Mas. Pon. Sampun to Pak eh. Halah, aku pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di Nggih. luar Mas. Iki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan genrene nyuwun sewu dangdut, pop Iya. ngoten niku sae. Ya nggak apa-apa. Ya nggak apa-apa iya. Coba nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Ya bisa, aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apaan? Angelo. Ini ada Tak totno kok terus blegar iki nyapa lho wong iki. Mas Yusuf, dalam Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube pokok channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genji. Kecik sapa kok kecik kan. Terus piye kok hae-hae? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning kono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing incen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dewi Dul. Dewi Dul. Dewi Dul. Apa to Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus ngono lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat pitu kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat pitu mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengkel-cengkel. Pancen nek ning gone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, Dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa to Pak No? Ah, senenganmu kae biasane kare Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangkai iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lha wis sebujur bangke kok mesra, mesra kondi. Ngono gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pak No ki wonge kendel kuat digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe? Aku nio. Kowe ya digdaya atau kendel to? Digdaya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pak No. Pak
Pakno. Aku kok kadoan ya, Mas. Sampeyan kok kono. Aku kok kene ya. Ya. Ayo coba, Mbak. Wis kok kono lho. Ngene. Ya no. Ya. Iya, Dek. Pakno. Diwindul. Kangen. Pakno. Nanti wonge. Oh, mindul PC saiki. Sebablas. Nek karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pakno kok gak iso to. Mbak sampeyan kok kono. Oh ya. Ngono. Lah Dek. Pak Ndut tuh jadi. Kuwi lho Met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Yang oke. Pakno. Iya de mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ulang. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Was. Pakno. Diwindul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Wah, ancok iki. Iso jalannya iso. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng iki kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten Loro Mas? kok. Hah? Loro apa? Loro. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku nundi ae oke. Milih Mas. Milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng Mbak nyuwun sewu. Wah anggap lempok kok piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku Adek. Apa kuwi? Ngono karo kono. Ah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene bocah Dik? Ojo aduh. Melangkai tape kengko kecot tape ning. Wis kecut to. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan di anak kaya Upin-Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah iya. Kok kece yo Mas yo. Wis pantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadak. Wis. Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahnya kuwi lho. Dik. Iya, Bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoke apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora sakit bahasa. Ro. Lagune Ro. Ayo. Mas, besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting aja ada ya. Ke luar negeri ya? Olah aja ngomong ke pare bingung kok. Lah kemana? Iki lho ngajak ke luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya, Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek Guyangan aja, Mas. Wah, seru tuh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas. Hei. Itu tempat Jangan di apaan, Mas? situ. Itu wisata religi. Wah. Komplek Guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana, Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas, kita Dia pesawat besok terbang. Oh, kita besok kemana, Mas? Ya bebas saja kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow. Nanti makan siang bistik. Bistik. Iya Bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut, Yo nila kata. kurang romantis. Iya, Mas. Kalau kita nanti makan malamnya
dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang mahal. Kowe tau nang mall pesenmu teh tawar no. Saru. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya sayang. Oh, makasih. Wah. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Aduh aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane ora sarno-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu glegek. Glegek piye to? Sayangku Mintu. Iya, Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil apa? Dua Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil sporot mau nggak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, sayang. Aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekali urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangane Yang mesra loh, kita Pasti tak belikan sekalian kita wirausaha. apa? Dam truk. Nanti dam truk? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat. Kita bojomu masih mbok. ya. Ayo, keluargane sapa ki? Bojomu mbok anggap mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Jojo, Dalam. aku iri kok itu dump truck besar banget. Ya. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Enggak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mintu, Iya Bisa Mas buat Jojo tes-tes. sayang. nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu sudah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kilogram. Ya tak kowe iki lho piye? Aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manang ngene. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh Mas. Lah ngene lho iso garis. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik loh. Demintul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Ya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak Seneng. Seneng lah bojomu mukok-mukok we. Kowe mending bayangno kene piye? Unduke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita bos kampling. Bos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita orang mampu, Bro. Mbak anggap wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Dadi apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer ki. Ya wis Terus? Ya Mas, ya puyer ya ki. Kowe umpama dadi tenan karo Mindo omahmu tak bong. Lah nyapa? Ra ikhlas aku. Napa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho piye. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi ra gulu. Api, bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan Mas. Paketan piye? Ayo, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendel korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Ya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Tuh, kok tarik tambang piye tuh? Mbak anggap lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan Mas. Terus. Mas kita
gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Hehehe. Iki piye ta? Gak iso bela diri udah bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekel kaya dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh Mas, aduh. Ki anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kecil kok wabet dosane akeh bal. Kok iso dosane akeh. Tambemu wabut, tambemu wae. Mbok jajani wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Pak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki kelebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah, kowe korban kepiro, Met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki krawitane jenenge krawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu kok nedo. Dik Mincul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telak ya? Dilat. Gak roman. bener Mas. Kena telak ya? Bila. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekek. Oh, ternyata situ pasangan suka telek, Mas ya. Ya, itu kan keluarga telek, sayang. Katanya dikon bila telek kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles doh. Apa kuwi? Mas elek rada pantes. Dan nek aku, Telek garing. apa kuwi? Mas elek maling. Wah. Kak, ayo. Lho, bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa, aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakung. Kowe dipilih mentol apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Napa? Apa ngene? Niki napa anu Grup Mas? ini kamu. Ansor laras. Ansor laras. Yo. Coba. Kok Mbak Peggy. Iya. Sapa Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Rajakan Banyuwangi, Raina wangi, sing tak utangi. Anang wadon hang tekani, ngilangaken susah ning ati. Lungguh ning pasir-pasiran, sembur-semburan keretowan. Manuk
wangian sir-siran ambangan gending asli Luar biasa. biasa duluan. Ah nggih, Krajakan Banyuwangi sampun dipinangani, Mas. Nggih. Ah nggih wonten pamundutan meli sama sampun. Sampun. Menika nglajengaken lakon. Oh iya. Wong dibagi wektune iki ya men men Yo. rata